Wah, ini viral ini. Kodam ini. Aku pingin ngomong ini. Kodam ini belum terlihat. Tapi apa caranya ya? Apa ini? Assalamualaikum. Kampung jelap. Waalaikumsalam. Nyok. Apa ini? Cek kodam. Kodam malam itu? Iya. Aku pingin ngomong kodam. Apa ini? Apa caranya ya? Iku kan sing dek aniku langsung ya. Iya di TikTok rame. Aku pengen loro ya apa carane? Oh, awakmu ya ya apa iku kayak gib-gib ngono lho rek. Awakmu kudu ono isine, dhuwit. Tuku ra. Lho dek tuku langsung kok awakmu engko nek ngekeki apa mawar lah apa. Engko awakmu iku dicek kok dambe. Lah awakmu kira-kira kok dambe apa rek? Lah ya iku mangkane iku aku pengen ngecek iku. Mandara api kok dambe. Iku apa sapus yo iso, drone ojo Ojo percaya dengan anak-anak aku. Dek ini lagi, oh no. Masa? Aku lo biyan ini tau, biyan ini lagi. Guru kayak ini lagi. Jadi? Tapi biyan. Tapi durung tau tak sepui. Oke, anu lah. Jadi gak latihan mana? Dia gak bayar larang-larang aku. Iya? Iya, gampang. Tapi tak. Nang guruku disik. Iya. Iya. Guruku. Saya ini pancet wangnya. Wah, mandi ini pol pokoknya. Siapa main? Oh no. Apa katanya? Wih, rahasia. Sing penting pacar aku wis. Iya. Aku yang duwe ilmu ngono. Aku tak sepono maneh ya. Oh iya. Pokoke wis tenang wis nembak aku ya. Aku tak kabari ya. Oke. Yang kabari. Penting kowe pokoke wis. Kodam. Aduh, alhamdulillah ono maneh. Ono api kodamku rek. Tuan maneh bari. Maneh kan terus. Oleh tuan maneh apa jongor kon. Kowe ala Mbah Danu. Lagi tak ngeleki tutorial nang Chef Juna. Kene enak kowe ini. Wah, iki bahane wis cakep wis. Wis. Masukkan 5 sendok. Astagfirullahaladzim. Makan gula. Masukkan 3 sendok jeruk. Makan garam. Masukkan 2 sendok biji loro. Makan tepung. Ada apa meneh? Oh, ana, kalindok. Masukkan 1 telur. Ya, wis. Yaudah. Loh, apa rek? Tenang di, Pak Teh. Katanya mah Bapak Ijo. Loh, nama Bapak Ijo. Monggo aku atur makan di mana di kono. Oh iya. Melo aku berarti. Iya, enggak apa-apa. Oh iya. Suwun ya. Wah, ya alhamdulillah menunutan. Bun. Apa? Kayak kopi. Ya. Siji ae. Sik. Ya. Ya. Panci tumbang no. Terus ori mana kompare? Eh ya, tahu lebih? Eh, apa mana? Di pejengkel. Gula. Sendok.
Pinggire diseni gula. Rong sendok. Wis ya. Tinggal yuk. Aku ora pedes arep. Se. Aku meneh. Kopi nih. Hah? Garang rek. Wes, mari. Wes. Wes. Dewekno ya. Cek. Koyo ono sing aneh iki. Apa? Aku kan njaluk tulung nang sampean gawe no kopi. Lah kok iso aku sing gawe? Kan bener, pengen njaluk tolong. Iya. Ya kan wis tak urui, tak ajari. Kamu kan njaluk tolong. Gawe bener, no. Bener. Aku ngandani. Iya, yo. Lah iya. Duh. Sing keliru sapa ngene iki? Ya bener, tak sing keliru. Bener aku we. Ndombe we, mecati kopi ini. Terus. Ndombe. Sapa sing keliru? Ono lah, waduh kemana kesorean ya. Wayang jangkrik. Ono Bapak Ijo? Ono, tenang wes. Oh, gelis tak goceng yo. Tak goceng gelis yo. Iya, iya. Kalau melaku suwe tak tutup. Sama wah no mano isi. Juara KB, aku tak nang Bapak Ijo ya. Haa. Ini apa jarak KB? Yuk. Iya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya, Teh. Ono apa, Teh? Bah. Iya, Teh. Wonten pasien. Iya, pasien. Apa? Bikin sing daman semuanya, aku sakit duri pimane. Sing wingi sampean protes dam kodam iku lho. Oh, sing biyen iku Aden. Nggih. Nyanyu lali. Nyanyu muridku biyen iku, Den. Nggih, Iya, digarap wis mumpung bulan iki rada sepi. Yo, persene sok lali, Pak. Tenang, Mas. Nggih, Pak. Wis waliku pecah apa? Nggih, mumpung viral-virale sak niki. Kula teluke nyanyu nggih. Nggih. Yuk. Nyanyu. Ayo, Den. Ada. Ono, Pak. Ono, Pak. Monggo, Bun. Kula mbak di manuk. Oh, iya. Nggih, monggo tengah bae. Waalaikumsalam, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Murid lawas. Nggih. Sing setia pian. Nggih. Sehat-sehat. Alhamdulillah. Ya ono kabar. Alhamdulillah, Pak. Ten, Mbah. Kula kan biyen tau anu nggih, nyenengan ajari ilmu. Kodang-kodang biyen lho, Mbah. Biyen iya ya viral. Kula kepengin apa nggih, Mbah? Kepin nyenengan sepuhi malih. Maksudte ati di anyari ngono. Nggih, Mbah. Nggih. Oh. Nek ngono ya ono tarife. Ono cari ini malih, Pak? Oh, kanggo raden iku 500. Oh, iya. Dadi lek apa mlebu tok ngono ya 1000 nyu. Lek mlebu metu ya 1500 sing 500 kanggo raden. Apane, Pak, niku, Pak, kok ono tarife barang, Pak? Lek iso mlebokno ndak iso ngetokno nyu. Oh, kodam. Kodame iku nyu, iya. Oh. Ya bahaya nyu. Ngene-ngene terus atine. Oh, dadi ocul, Pak. Ocul. Dadi kudu iso mlebokno ya kudu iso ngetokno. Kodame niku, Pak. Iya. Iku 1500. Oh, nek mlebu metu 1500. 1500. Nek mlebu tok 1000. Soale sing 500 kanggo Pak Raden iku aku. Oh, sik tak ngerti aku, Pak. Iku garansi, Pak. Kok mung garansi? Langsung tak cek nang awakmu, Cuk. Aku. Lho ya iya. Saiki iso, Pak? Iso. Langsung dipraktekno, Pak? Iso. Apa perlu digarap? Monggo, Pak, buktekno, Pak. Tak buktekno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sang jabang bayi ini nyanyuk lor kidul wetan isor dhuwur mlebu kodam-kodam sang kodam ning dina iki. Ah, ya apa rasane? Kodamku apa, Mbah? Kodame riko sik buri kunyu. Orong-orong matone ombo cangkeme ombo. Muni. Arang ngurek, Mbah. Ngurek. Masa lu mlebu pojok sik. Ndak sampe mlebu terus. Kodam kok orang-orang, Pak. Lah ya ngono iku teko Riko dhewe. Ngono iku. Ngono. Iya, Pak. Dadi cek ero rasane. Awake ndak kaku kabeh. Aduh, ora kabeh, Pak. Lah ya ngono. Iku jenenge orang-orang kodam Riko sing masuk.
Ngono. Percaya? Aku percaya, Bas. Oh. Kurane sing akeh, Pak. Iya, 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 iya. Ate balik. Iya, tak cari iki bae. Tak terima ya. Iya, wis. Ate-ate ndek dalan. Waalaikumsalam. Kok mek didik temen. Enak para der dus ora, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tunggu paling mau ini. Tari mesi, si tari ani. Pas, kisah mana? Nanti Pak RT kuli ani di uangnya le. Hei, Pak, eh. Iya. Aduh, aku boleh sampean mulai awan mana? Hah? Kenapa? Ono berita iki lho. Berita apa mana? Hah? Berita apa mana? Yes, mari ini tak ceritani sih. Iki opo di depan aja di karak nopo ndak aku. Yes. Ini nunggu mewarga aku kene wis. Ayo benar kene sik. Iya. Nopo ae Pak Sudrun iki? Koyok penting to menunggu kene. Wah, sampeyan iki golekane wangel. Aku iki sibuk mulai mangu iki sedina iki. Lah iya aku mulai awan mangu ya sampeyan ndak tau. Nek dana dari Agustusan iki. Oh, iya dari Agustus ini. Kari warga mek siji sing durung ketemu. Wong e mbuh metu apa turun? Iya. Aku ono perlu ning sampeyan. Ono kabar iki. Ono apa Pak Sudrun? Aku ate lapor nang sampean. Iya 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 apa? Iku warga sampean. Sopo? Danu. Aduh saiki. Danu. Tragis uripe. Apa are iku? Ya paling salah jagoan RT wingi, aduh. Ya kan tak akeh are iku. Heeh. Mang aku mau nangi arek iku. Aduh. Sing sendok dipangan, gula dipangan, uyah dipangan. Kok parah are iku? Parah. Lainnya ora lonteng. Udengan ini. Terus apa iki solusine? Nah, iki solusine mang aku dikandani manyanyu. Iya. Nah, iku iso ngobati ngono-ngono iku jarene. Ya nek ngono golek manyanyu ae wis ya. Iya, ayo wis kesuk ae. Jeneng ndang waras arek. Heeh, kesuk ae. Aku sebagai RT kan duwe tanggung jawab pisan. Iya. Sing penting aku wis mari laporan sampeyan ya. Ya wis tak catet wis laporan iku. Ya wis ngono wis. Aku tak lanjut golek. Iya wis, iya wis. Lawane anakku sik. Iya, iya, iya. Ini tuh sadar, Viral. Viral iki ten. Ada Odam ya Gusti. Apa iso oleh dhuwit iki ten? Oh ya oleh, Pak. Bener ae nyanyuk mang nang abah iki. Pancene viral, Pak. Saiki cek-cek Odam, Pak. Malakno nyanyuk mang golek sampean petuk aku. Ya apa sangune, Pak? Oleh piro, Pak? Lah ya iku, ten. Singkate tak bahas nang Riko iku. Mas nyanyuk iku njaluke komplit nang abah iki. Terus. Lah wong ngenehi mek 1000, ten. Ya tak kayak melebu netok. Tak sama tu kan? Tak iso metu tu kan? Mari lek butuh lo tetap nasamen mana pak? Sopo liane ono nak singiso. Ono singiso lek tutu apa kan? Mana boleh jadi dalangi? Luar wayang. Jalu komplit ya. Kalau ketuman biru apa? Yo delok memburi ini beten. Oh. Ya. Won. Kok teming jon marang dia. Ya. Mampuni ro. Killing the music on the track, yeah.